Salam tentrem rahayu wonten ing pantunggalipun Gusti Yesus Kristus. Kula Penatua Hakimin saking GKJ Pranggen Klasis Semarang Timur. Kepareng kawula ngaturaken renungan harian Sabdo Winedar dinten menika Minggu 9 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking Matius 18 ayat 17. Nanging tumuli padha dipangandikani dening Gusti Yesus, padha dienak atimu, iki aku, aja wedi. Sabda winedar menika kanthi irah-irahan ayem wonten ing Gusti. Pasaman kang kinasih, gesanging manungsa saged dipun gambaraken kados tiyang ingkang nembe kekesahan. Anggenipun kekesahan, kita saged mawon mlampah, numpak sepeda, motor, mobil, kapal utawi pesawat. Tentunipun saben tiyang gadah pengajeng-ajeng bilih sedaya ingkang dipun tumpaki menika aman. Ananging ing kasunyatanipun saged kemawon kelampahan kedadosan ingkang beda kalian pengajeng-ajeng kita. Kathah bab ingkang saged mawon saged kedadosan nalika kita kekesahan. Perkawisipun saged saking diri kita piyambak, saking tiyang sanes, saking kendaraan ingkang dipun tumpaki, saking cuaca lan sanesipun. Prakaranipun Gusti ingkang edap-edapi nembe mawon kelampahan inggih menika paring tedha dhateng tiyang cacah gangsal ewu. Gusti Yesus paring dawuh supados para sekabatipun sami-sami mangkat dhateng sabranging seganten. Tumraping para sekabat ingkang padalemanipun dados juru amek iwak nyabrang ing seganten menika bab ingkang limrah lan biasa dipun lampahi. Ing wekdal menika Gusti Yesus taksih wonten ing daratan lan paring dawuh supados tiyang kathah sami wangsul dhateng panggenanipun piyambak-piyambak. Saksampunipun tiyang kathah sami kesah, Gusti Yesus mrigekaken wekdal kangge ndedonga. Dene ing wekdal menika prau ingkang dipun tumpaki dening para sekabat menika muntang-manting katempuh ing ombak. Gusti Yesus mriksa para sekabat ingkang sami ajih ing satengahing ombak ingkang gegirisi. Lajeng tindak ing seganten. Para sekabat ingkang saderengipun sampun ajih awet kawontenan ing tengah-tengahing seganten sangsaya ajih awet ningali tiyang ingkang mlampah ing seganten. Lan para sekabat mawas menika memedi. Ananging Gusti Yesus ngendika, "Padha dienak atimu, iki aku, aja wedi." Saksampunipun para sekabat mireng swantenipun Gusti Yesus, lajeng sedaya saged ayem batosipun. Lan ombak ingkang gegirisi tumunten mandheg. Ayem lan tentrem menika bab ingkang daken
ingkang badhe kita raosaken nalika kita nderek Gusti Yesus. Raos ajrih ndadosaken kita tebih saking Gusti. Awit ndadosaken kita kesupen bilih Gusti menika sae lan bakal mitulungi kita. Pramila sampun ngantos ajrih ing sedaya kawontenan tansah sumindhe ing Gusti lan pitados bilih Gusti mesti mitulungi. Praos ayem lan tentrem ndadosaken kita sangsaya rasaken kasaenanipun Gusti Yesus Kristus. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem. Amin.